Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus saniyah. Qila auhallahu ta'ala ila nabi minal anbiya min bani Israil. Qila dipun ucapaken auha paring wahyu subhanallah Allah ta'ala ila nabiyyin maring nabi min bani Israil saming bani Israil. Minal anbiya min bani Israil. Alaihimussalam. Qala jalla wa azz sumtuka utawi menengmu, ngendikane Allah, sumtuka utawi menengmu anil batili saking perkara sing batil, saking perkara sing batil. Wa huwa utawi batil iku mala yufidu syai'an, yaiku maksudnya perkara sing ora nggawa faedah babar pisan. Menang sangka perkara sing ora nggawa faedah babar pisan. Syai'an li krana ingsun, li ajli krana ingsun iku saumun, iku padha karo poso. Sawabuhu kasawa bisaum, tegese ganjarane iku padha karo ganjarane poso. Wa hifduka utawi jogomu, jogo al jawariha ing pira-pira anggota badan, anil maharimi saking perkara sing haram, li krana ingsun salatun ajruhu ka ajri shalah, tegese ganjarane ganjarane ngempet mau padha karo ganjarane salat. Wa iya sukalan putus asamu, kot utak mika, tegese putus asane pengarepan, anil khalqi saking makhluk, li krana ingsun iku sedekahun, iku sedekah. Sawabuhu kasawabis sedekah, tegese ganjarane wong sing ora arep-arep karo wong liya iku ganjarane padha karo ganjaran sedekah. Wa kafuka lan utawi ngempetmu al ada ing piloro, tegese usul makruh, tegese perkara sing teka sing ora ngenakno, anil muslimin saking wong Islam, li krana ingsun li ajli jihadun iku padha karo ganjarane padha karo jihad. Dadi makalah sing nomor 12 menika Allah Subhanahu wa taala paring wahyu dumateng nabi saka Bani Israil. Salah siji dawuhe sumtuka anil batil, ngendikane Allah menengmu sangka perkara sing batil. Maknane piye? Maknane menengmu sangka perkara sing ora nggawa faedah iku ganjarane padha karo ganjarane wong sing poso krana Allah Subhanahu wa ta'ala. Mergo menungso niku umume rata-ratane senengane iku buka perkara sing kudune ditutup lan nutup perkara sing kudune dibuka. Menungso iku rata-rata umume senengane ngomongno perkara sing ora perlu diomongno, lan meneng saka perkara sing kudune diomongno. Iku wis menungso kabeh. Krana saking abote wong ngempet omongan iku,
Allah Subhanahu wa taala ngawehi rambu-rambu. Kowe menang sangka perkara sing ora nggawa faedah, iku posone padha ganjarane padha karo poso. Mergo ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asumtu hikamun wa qalilun fa'il. Ngendikane Kanjeng Nabi, asumtu hikamun, meneng iku hikmah. Apa? Meneng iku hikmah. Tapi wa qalilun fa'il, sithik sing lakon. Jadi saiki kok umpamane sampean ora iso gawe kata-kata kalam ya ora iso gawe kalam hikmah, panjenengan ora tau ngaji ya kalam hikmah. Berarti apa? Meneng iku ya hikmah. Jadi ana kalam hikmah, ana meneng hikmah. Ngendikane Luqman Hakim, nek panci ngomong iku sangka perak, maka diam adalah emas. Nek panci ngomong iku perak, nek panci ngomong iku hikmah, berarti nek meneng luweh sangka bae hikmah. Jadi kapan sampean niku ketemu wong meneng ngono wis berarti kalam manane hikmah iku apa? Hikmah iku sesuatu sir sing ora diwehno kejaba wong-wong sing dikersakno karo Gusti Allah. Sir itu sesuatu sing luar biasa. Karo ngene. Wong seneng karo kekasih Allah, apik ngono ae. Wong seneng karo kekasih Allah, wong seneng karo kiai, wong seneng karo nabi, apik. Tapi nek mau wali, kok sampai nabi utawa wali seneng karo awakmu, iku sirrun min asrarillah, iku rahasia saka rahasiane Gusti Allah. Jenenge wae rahasia, ya mbok. Ora saiki awakmu seneng karo kiai, apik. Ngono wae go manfaat sing luar biasa. Apa maneh sampean disenengi karo Kanjeng Nabi. Luwih apik timbang sampean nyenengi Kanjeng. Iku sirrun min asrarillah. Jadi ini rahasia yo angel diceritakno tapi iso dirasakno. Saiki koyo saiki jajal. Nyatane ora udan pirang-pirang wulan. Wis pirang wulan iki? 2 wulan. Jagung dipangan dikus. Ora ngono yo puten. Wis pokoke macam-macam. Tapi nyatane krana sampean entuk sir saka Allah, nyatane yo isih nyarutan, iso nyaru. Nah, iki jenenge sirrun min asrarillah. Mula sampean iku ora usah kakek ngomong nalika ana kejadian donya apa wae. Contohnya kok ngene iki. Ayo panas. Sampeyan ora usah ngomong iki gara-gara wong kakek dosa, ora usah ngomong. Sawang ora karo astagfirullahaladzim. Wis sawang aja kakek komentar. Kowe kok wani komentari apa sing digawe Gusti Allah? Kok kondang temen. Ya, kondang temen. Makanya Kanjeng Nabi ngendika asumtu hikmah. Salah siji hikmah ngene, kowe pamane wis ora komentar karo apa sing digawe Allah. Mergo meneng saka perkara sing batil iku apa? Padha karo ganjarane wong poso. Mesti kono hikmahe.
Apa hikmah? Salah siji hikmah, bentuk hikmah iki kok umpama lamun diparil jagungmu iku kena apa dilalah ya ora kena ngono iku cara siji napa mana rasa komentar panas delok ngono iku paringe Gusti Allah meneng ora usah kaken cangkem wah iki gara-gara tanggane kaken dosa macem-macem kakean do lah nek ngono nek Mekah selawase nek kakean do mergo ora tau udan paham ya dadi ku asuntu hikamun pira-pira hikmah ngendikane Allah Subhanahu wa taala wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira sapa wong sing duwe hikmah karo Allah iku padha karo duwe kebaikan sing banget akeh. Umay yutal hikmata faqad utiya khairan katsira. Makanya kanjeng Nabi ngendika asuntu hikamun pira-pira hikmah. Jadi nek kira-kira sok sampean gawe status nunggone WA kok ora iso ngomong angger foto jebret meneng ngono ya ora usah nah iki hikmah sejati. Medeni lho tenan lho meneng ngono ae. Ana apa cewek ngono ya. Biasanya ora tau ge status kok meneng ya piye sejar. Wis meneng wis cukup meneng. Wis ora usah kuwatir perkaramu ora iso diudari sebab meneng. Ora usah kuwatir masalahmu ora iso diudari Allah sebab sampean menang ora usah nganggo tek mantep duwe masalah kelawan menang mesti masalah mau bakal udar mergo menang adalah beberapa hikmah dong man meneng ae bagi ora iso ngomong ya man nah, paham ya, menono kabeh dikomentari. Wis. Allahumma sholli ala sayyidina. Makanya kalau gawe status itu gawe status ae. Tidak karena ada sesuatu yo ora nyindir kono, nyindir kene ora gawe padha karo Al-Qur'an. Kadang-kadang wong iku nek ambil status iso sensitif. Tapi nek karo Quran belas ora sensitif dong. Iki ndak ana masalah ambek opo ngono ya ora ke maca Quran kudune yang ngono. Wong kok dipek menange de asumtu hikam wa qalilun fa'idu tapi di meneng ya angel. Makane ana poso itu poso bisu tahu ya. Ya tahu teman dia. Ani bin Umar ay asumtu hikmatun ay nafi'un yamna'u minal jahli. Tegese apa hikmah iku ngendikane Abdullah bin Umar hikmah iku perkara sing manfaati sing iso nyegah saka kebodohan. Kowe meneng ngono kaya wong alim ya. Wa qul kaya ngono. Ya kasirul fudul qasir qalilan. Qad farastal fudul ardan wa tula. Qad akhadda minal qabihi bihaddin faskutil an in aradta jamila. Iki ana syair ngendika, he wong-wong sing kakean omong kosir mbok sithikno omongmu. Qad farastal fudul kowe wis gelar omonganmu panjang lebar. Panjang kali lebar. Pokoknya ngomong sepanjang lebar. Qad akhadda minal qabihi bihaddin. Jadi wong ngomong panjang lebar ora roh alure iku justru mengambil bihaddin minal qabih. Mengambil bagian sangka keelekan. Kakean ngomong pokoknya nyel. Itu berarti Anda siji
mengambil dari bagian kejelekan. Faskutil ana, maka diamlah jika Anda ingin menjadi hidupnya lebih indah. Faskutil ana, meneng kowe. Wis ora usah komentar. Saiki anane wong geger gembir sak donya iki. Ana istilah mulutmu hari mau. Saiki ana wong kepangan isu macam-macam. Ya mergo omongan. Ana MBG tambah geger mergo kedawan apa meneh ngono wayah-wayah ngono kae. Apa? Wayah-wayah pilihan, Masya Allah, na'udzubillah min. Omongan rata-rata itu, rata-rata omongannya belas gak manfaat, belas orang manfaat. Senengane ngapik-ngapik calone, ana luwe ngelek-ngelek lawane. Jadi nek ngapik-ngapik calone itu gak apa-apa. Belum karo dagang, itu lho sapi kuah kodang bokonge guwen diapik. Sing kleru ku terusane mergo kedawan omongan. Lho kono lho, daerah kono lah elek kabeh. Lah ngono kuwi sing paling kena. Kene ngapik-ngapik calonmu monggo, diunggahno sedhuwur langit. Yo. Kula nek dalu tengene pundi niku, tengene Pes kondo. 1000 iku larang, 1 jutamu. 1000 larang, 1 juta murah. Klitik larang 1 juta murah. Saiki wong tuku rokok saulan jutaan. Kuat. Setiap Jumat 2.000. Ora kuat ngene nak larang ya. 2.000 lho. Sampeyan kira-kira duwe pegangan tegak, kira-kira sugeng hapus. Kira-kira umpamane dene digawe Kapolres ngono. Iso tegak kira-kira. Sugeng. Dene ora duwe basis apa? Ora sekolah kepolisian, ujug-ujug digawe Kapolres, mungkin apa ora? Gak mungkin. Ya ora mungkin ana wong ora sekolah dokter kok dadi dokter sebab ora mungkin. Sesuatu sing angel iki. Ora ngaji terus kok wis pinter iki wis ora ngarah yo wis ngono ora ngarah ana jalure. Ora sekolah kok duwe ijazah iku ora mungkin. Ora lho ya maksudnya iki cerita meneh maksudnya. Sesuatu sing larang iku mau goleki. Awakmu pengen gawe anakmu dadi anak sing soleh. Iku cukup murah harganya. Ora usah bayar. Cukup anakmu mokon dadi apa mokon ngaji. Wis ora bayar akeh-akeh nemen. Cukup ngaji, anak menjadi wong soleh. Itu menjadi investasinya wong tuwa nalika wis mati. Sing disebut ora kok dokter ora, anak sing soleh sing iso nulungi sampean kabeh nalika amale sampean wis macet. Tapi apa yang terjadi? Wong ku golek sing larang timbang sing sekolah pangkat digudak, ngaji babar blas ora digudak. Iku zaman saiki. Zaman saiki. Ora kana kakan pertimbangan sampean. Omongane kan pertimbangan. Oh nek ora sekolah, kok ngene mergane piye ya repot wis repot. Kaya-kaya sekolah iku ujung-ujunge mung badhe. Nek ora sekolah ora iso mangan, jare sapa? Wedhus ora sekolah ya mah. Ya ta ora. Terus agak ora sekolah ya. Yo mangan nyatane. Apa opo.
Ya saiki wong sekolah tujuane golek ijazah. Ijazah kalau golek mergawe terus duwe nggo tuku mangan. Ujunge apa? Nek ora tau ae kuwi repot. Dunya iku batang ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Rabb. Jadi saya sampean saiki angel nek gak ngomong angel. Dadi tabiate manungsa iku seneng ngomong perkara sing gak perlu diomongno, tapi meneng saka perkara sing kudune diomong. Faqad akhadda minal qabihi bihaddin faskutil ana in aradda jamila. Kowe nek kepengin uripmu tambah indah, tambah apik, faskut meneng. Wis meneng. Mbah ora roh. Sebab meneng asumtu hikamun. Diam adalah beberapa hikmah. Wa ruya annahu sallallahu alaihi wasallam afdhalul jihad an tujahida nafsaka wa hawaka fi dzatillah. Saapi-api jihad ketika Kanjeng Nabi, jihad iku abot. Nek bayangno jihad zaman semono, jihad nggo pedang kebacok ya wis abot. Saabot-abote jihad iku apa? Jihad meket hawa nafsu karena Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujung dari apa sing mok lakoni iku tujuane akhire mung krana Allah Subhanahu wa taala. Lah zaman saiki sampun dipun paringi kefahaman saka Kanjeng Nabi. Awak dhewe ape golek mursid ngendikane Mbah Mun. Zaman saiki tangeh nganggo lamun. Ibarate golek gagak warna putih. Golek mursid zaman saiki blas gagak. Lah padahal wong iku iso tok nunggone Allah iku biasane sing beat sing dudono sapa mursid. Sing disebut tarekah. Biasanya ana mursid. Lah terus piye? Zaman wis koyo ngene, awak dhewe mursid ora ana, terus piye lagi iso ketemu karo Allah? Lah saking rahmat, saking gedene rahmate Allah Subhanahu wa taala kanggo umat Kanjeng Nabi. Ngendika man salaka tariqan ilal ilmi ngono ya. Sahalallah tariqan ilal jannah. Wong kok gelem niat ngaji ujunge bakal digampangno Allah wong mau sahalallah tariqan ilal jannah. Wong mau bakal digawe gampang ora swarga. Saking akeh ibadah sing sampean lakoni nang donya dari manapun, dek ikut tarekah naksabandi sadiliyah kabeh bentuk ngibade wong sing macem-macem. Ujung akhirnya napa? Swarga. Jadi wong kepengen wong wiridan, kepengine swarga. Wong zikir kepengine swarga. Mergo swarga iku gambaran untuk ridhone Gusti Allah. Jadi kabeh semua lakoni ibadah iku ujungnya napa? Swarga. Lah saiki apa sampean iso zikir nek ora dituntun karo mursid? Apa sampean iso ngibadah bener nek ora dituntun karo mursid? Ora iso.
Berarti nek ngono sampean ampun mara swarga banget angel. Mula nek sampean iku ora iso golek mursid, ora iso ketemu mursid, mergo banget angele ing dalam zaman akhir apa sampean iku melaku ngaji krana Gusti Allah. Jadi sampean ngaji krana Allah iku lagi niat tok wae sahalallah tariqon ilal jan. Kowe lagi apa niat ngaji, delalah iki niat ngaji. Oh, delalah kok ono pasien Mas yo. Berarti ora sih. Tapi wis mlaku mara ngaji. Iki sampean bakal digampangno Allah dalan entuk ridhone Gusti Allah. Sampean ape wiridan bar magrib, istilah garap sampai ngisa Allah orang arahku. Mbok bengi tahajud bertahajud maca Quran Allah orang arahku. Serang arah sampean kuasa, sampean saya serang arah kuat. Sing paling enteng kepinuk mau ngaji dino. Zaman saiki sing paling pinuk dalan mara swarga namung ngaji. Liyane sampean kon sedekah ya ora iso, kon meneng ya ora iso. Op meneh kon tahajud dalu ala mancal kem. Dalan wis ketutup kabeh. Ayo. Mangane dalan marang Allah ketutup dina iki. Kejaba dalan sing tau diambak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku semua ketutup. Apa dalane Kanjeng Nabi? Dalane Kanjeng Nabi yo ngaji. Wis. Tapi zaman saiki ngaji kaya-kaya ora gagah. Gagah tak gagah? Ora gagah. Ngaji ora disangoni, kadang-kadang kiyaine bulan balik nih. Ora gagah blas. Padahal lo zikirlah ya bulan balik. Kaya-kaya gak gagah. Padahal ngaji adalah thariqah sing dhuwur, bulan balik. Thariqah ngaji sing paling gampang. Jadi nek sampean kepengen roh apa awakmu disenengi Allah gampang. Apa awakmu seneng ngaji apa ora? Kok awakmu seneng ngaji dan ngaji berarti tondo awakmu disenengi Gusti Allah. Senajan ngaji ini di bulan beleni ora gagah. Sampean maca zikir umpamane. Nggo tasbih gedhi 5 meter tasbih. Karo wong ngaji diwarai ngene. Niate wudu piye nawaitu wudu ali rafael. Ya ora gagah, ya tegak. Mergo awakmu wis apal. Didono carane wudu basuh ngene bulan ben. Bosen agak bosen kowe. Sesuatu sing mau boseni ternyata adalah jalan terbaik, tergampang untuk ridhone Gusti Allah. Wis pokoke tok kene ngaji baleni neh, ngaji baleni ngono wis sampai sampean iku tok nang Allah Subhanahu wa taala. Ya kaya ngene iki cerita, menang sanga perkara sing batil. Alah. Apik. Yo apik nek pas ngaji ngene iki ketok iso meneng kabeh. Barang sesuk ngarepe ana kopi, ana wedang, ana udut. Awane ana kancane ngomong ya kepengin nimpali. Ya Allah ya. Hawa kepengin awak dhewe ketok iku lho. Kok koyo ngono temen manusa. Pengen ketok pinter, pengen ketok bijaksana. Lu mau gopo? Ya mau gopo? Jadi kepengen ketok pinter macam-macam. Astagfirullah minakum taqabbal. Wah wis karo bojo karo anak wis tak coba dinyek wong yo ben dinyek wae ora dadekno matek geger ora karo karuan. Dinyek yo ben.
Malah kajirone iku malah ngene tondo ngene ta. Ternyata kau ngomong ngono. Aku nek dibolehne wong Mbah malah seneng. Kok iso sih? Lho nek dibolehne wong ben rezekine tambah pirang. Ape? Berarti wong nek didolimi dongane man. Wong nek didolimi kan dongane mandi. Kok dielek-elek ben dongamu mandi dhewe. Ben no. Dielek yo ben sawah yo 1000 tok, dhuwit yo 1000 tok. Nama baik entek yo ben nama baik kok semonggo apa. Wong nama baik ora kena dienggo bayar BR. Oke kere ya Allah ya Allah. Ya kaya ngono kaya abot le. Abot ngono sampean. Cuman ngempet orang ngomong abot. Kok ngono ki yo abot. Didoleni wong kok meneng, Mbah. Kan abot. Lah sampean nek abot apa? Ini jalan terbaik, terbesar, terindah, termudah menuju untuk ridhone Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.